Bismillahirrahmanirrahim. Ahsin. Mocone dicepetno ta biasa. Dene kilatan dicepetno. Bismillahirrahmanirrahim. Ahsin. Ahsin agawe bagus sapa sira, bagusana sapa sira. Ahsin bagusana sapa sira. Likin nikah maring kawula nurni sira. Likin nikah maring kawula nurni sira. Maksudnya bagusana awakmu sebagai hamba itu api ana perintahe. Fakfu mongko nek ngambi awake dhewe, fakfu mongko ngapura sapa sira anggu maring likin nikah bagusi nang sapa ya bagusi nang liyane. Anggu maring likin nikah nek gelem bagusi nang wong iso dadi sebab sampeyan iki ngapura. Wa alaman lan mulang temen sapa sira. Wa alaman lan mulang temen sapa sira. Salah satu carane bagusi awake dhewe nek duwe ilmu ulangno. Jadi nek duwe ilmu sampean ulang. Iku bagusi awake dhewe iso dadekno sebab fatwa, iso dadekno sebab dingapura karo Gusti Allah dosamu maksudnya. Jadi ketika sampean berusaha untuk memperbaiki diri dengan cara ngapihi wong liya, iku iso dadekno sebab sampean oleh pengapura di Gusti Allah. Maksudnya kuwi. Wa aku sadati lan utawi manut ing pira-pira Gusti, lan utawi manut ing pira-pira Gusti, abdan ing kawula iku talzamu wajib, iku talzamu tetep utawa wajib apa itu aku sadar. Dan sebagai hamba manut dan Gusti nangkune isine ya Gusti Allah, isine Kanjeng Nabi sadar niku. Isine ya para alim ulama khususé guru, khususé wong tuwa manut. Iku kewajibane sampean. Hukume manute wajib nang Gusti Allah, nang Kanjeng Nabi, nang pewarise Nabi, para alim ulama, nang ngene wong tuwa iku ana loro. Hubungan darah wong tuwa kandung, wong tuwa hubungan para ilmu nang ngene guru manut. Dan kalau untuk sholat nanti kiai nanti di hadal baiti dalam ikilah bait syubata ini ing cawangan loro, syubata ini ing cawangan loro, cabangan loro. Fayuqalu lijen ucapake, apa sing diucapno ala tartibina ing atase urutane dawuh. Sabako kang muslimat apa man, wasyubatan utawi cawangan asaminatu kang nomor loro wal khamsuna lan 50. Jadi itu cabangan yang nomor 52 dawuh ahsin niku. Soalnya kita komik itu kan diurutno sesuai cabangan itu maksudnya makolah pertama, kedua, ketiga. Sing saiki sampean ngaji sing nomor 58 asaminatu kang nomor wal khamsuna lan 50 berarti 58. Iku al-ihsan bagusi memperintahi ahsin. Perintah itu kadang wajib, kadang sunnah. Cuma ketika itu perintah itu hukum sunnah. Sunnah itu nek iso lakoni. Jadi ketika sampean iso memperbaiki diri, ngapihi awake sampean dengan cara ngapihi wong liya, sampean lakoni sunnah. Iku al-ihsanu agawe bagus. Inal mamaliki nanu pira-pira kawula. Nang kono maksude api ana hambae Gusti Allah. Jadi menungso liya. Ngapi awake dhewe niku salah satune ngapi menungso liya. Makane kan enten dawuh khairun nasi anfa'uhum linnas. Menungso sing apik iku menungso sing iso manfaat lan menungso liyane. Nek panjenengan iso ngapi awake dhewe dengan cara ngapi wong liya, otomatis kan sampean manfaat nang ngene wong liya. Nah iki dimaksud ahsin, bagusi awake dhewe. Nek gelem nglakoni ngono ya fakfu. Iso dadekno sebab Gusti Allah ngapura dosamu. Jadi dengan cara sampean memperbaiki diri, dengan cara sampean ngapihi wong liya, iku lho dadekno sebab sampean oleh ridhoe, oleh maghfirah Gusti Allah. Wal afu lan ngapura anggun saking al-mamalik, ketika ana wong liya gawe salah nang sampean iso nyepuro wonge
iku termasuk sampean wong sing api, wong sing gelem ngapiki. Lah iku iso dadekno sebab di ngapura Gusti Allah. Wa ta'dilu lan ulang ing al-mamalik. Lan ulang ing al-mamalik ketika sampean duwe ilmu ojo lali diulang nang wong liya. Iku diarani ngapiki awake dhewe. Hukume sunah. Nek iso ngamalno sampean nglakoni sunah. Ketika sampean iso ngamalno ngapiki awake dhewe, ngapiki wong liya, dadi duwe manfaat nang kene wong liya. Wong liya nek duwe salah-salah sepuro, lha iku sing dadekno sebab sampean oleh pengapura di Gusti Allah. Maning perkara lan budak kang ora ana hindar. Iku maujud minhu saking fi umuri dini ing dalem pira-pira perkarane agama, khususe masalah agama. Nek iso bagusana. Maksude bagusana ngene kok ngekeki apik nang wong liya, ngekeki manfaat nang wong liya, khususe masalah agama. Sajane nek agama tok masih nang dunya ya ya. Tapi lebih condong lebih khusus nang akhirat, lebih khusus nang agama. Wa infaqulan nafaqahake to nasnafaqahake wa infaqulan nafaqahake alaihi ing atase al-mamali, alaihi ing atase al-mamali biqadril kifayati kelawan sekira-kirane, kelawan kira-kirane kecukupan, kelawan kira-kirane kecukupan. Salah satu carane bagusi nek duwe bondo nafaqahno kan bisa cukupe sak mangkune. Jadi ketika sampean duwe bondo, sampean ditakdir sugih misalnya, ana turun bondo, ojo lali berbagi nang kene wong liya. Lah iki diarani wong sing bagusi. Ketika ana turun bondo tapi sak cukupe iku sak mangkune gak usah dipaksakno. Jadi ketika ana sing turun bondoe sampean ojo lali berbagi nang kene wong liya, kaya dene sedekah, kaya dene ngene iki nek poso iku ngekeki takjilan nang ngene wong-wong sing poso. Lah iku diarani wong sing bagusi. Ketika iso bagusi ya iso narik pengapura ning Gusti Allah. Iku dadekno sebab sampean di ngapura ning Gusti Allah. Fatu tabarun miden tembungake, fatu tabarun miden tembungake Allah robbatuhu demeni al-mamalik. Allah robbatuhu demeni al-mamalik wa zuhaduhum lan zuhute al-mamalik wal irahatu lan ngepenakaken lagu maring al-mamalik, lagu maring al-mamalik fisaifi ing dalam waktu ketiga, fisaifi ing dalam waktu ketiga, fi waqtil qailulati ing dalam waktu beduk, ing dalam waktu beduk. Jadi waktu ini bebas ya masalah bagusi. Jadi pokoknya sampean usahakan dadi wong sing seneng nyenengno wong liya. Sampeyan wong sing apik yo ngapiki nang wong liya, lha iku diarani aksin. Aku memang ganteng iku kalau di telepon nang Gustafe. Jadi di WA, aku aja ngaji di WA. Sajane aku nek mandi tarawih aku gak aja ngaji, tak gawe santai kan. Soalnya ngaji wis ket manten dulu, mari turun ngaji, mari asar yo ngaji, sebagian yo ngaji nang kampung. Kalau aku mandi tarawih aku nyantai. Tapi boten nyantai sih mau enten dunia, nang kene dunia iki lak telepon sih. Nang lain dunia iku enten separuh. Jadi mari sholat tarawih dunia separuh, manten dunia baru pengawasan. Nah, biasanya kan manten dunia kan wis nganggur. Ambil wis nafek mangkok, wis nafek sanjangi tasik gerak. Anak ilo wis nafek kalau loro bisa. Aku dilutun ganteno ya Gustino iki meneh nek wis waras ya aku sing ngaji, tapi nek durung waras awakmu nek sing ngaji ngono jarene. Ya wis lah pas nganggur niku pas wonten jam ulang imam tak niku. Samping iku yo sampean paling yo wis kangen paling suwe gak ngaji. Dan suwe nanti kalau aku gak ngaji selama Ramadan kan jarang ngaji nang kene. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing lil muluki iku keduwe kawula kang den miliki, iku keduwe kawula kang den miliki. To'an utawi panganani al-mulk, to'an utawi panganani al-mulk, wa kiswatu lan sandangane al-mulk bil ma'rufi kelawan agawe bagus, bil ma'rufi kelawan agawe bagus.
wala yukallafu lan ojo den perdi-perdi lan ojo den perdi-perdi sapa al-mul minal amali saking amal maning penggawean layatiku kang ora kuat sapa al-muluk ing layatiku kang ora kuat sapa al-muluk ing dadi Kanjeng Nabi dawuh lil muluki ta'amuhu. Nang ngono kan muluk iku maksudnya kawula kang den miliki. Nek cara sakiki penerapan hukume iku nek sampean duwe anak buah, nek sampean duwe pekerja. Nek jaman biyen kan nek duwe budak. Tapi saiki kan ana budak. Cara sakiki niku sampean nek duwe ingon-ingon. Misalnya duwe anak bojo wajib kan dihukumi ngingoni. Utawa nek duwe pekerja wajib sampean to'am, wajib ngekeki panganane. Kok Islam wajib ngekeki sandangane. Maksudnya mikir no, ojo dikongkon kerja tok tapi ora sampean bayar. Tapi gak oleh. Itu salah satu carane bagus awake dhewe ngoten. Jadi ketika duwe wong sing dikingoni, ojo lali mikir no panganane, ojo lali mikir no sandangane. Carane ya opo nek ngomong kerja wong ya ono bayaran. Lah bayaran itu bisa digawe wong e kok tuku panganan, tuku sandangan. Itu dawuh Kanjeng Nabi ngono. Jadi kudu tanggung jawab, ojo dikongkoni tok, ojo dialog manfaat tok, tapi sampean yo kudu ngekeki manfaat. Nah itu berarti sampean wong sing apik. Itu dawuh Kanjeng Nabi ngono. Walau kalafu minal amal, ojo dikongkon nyambut gawe tok ma layati. Apa maneh nyambut gawe ini sing abot. Nyambut gawe sing wong men gak mampu nglakoni. Jadi ketika sampean duwe kawula, duwe pekerja, duwe akeh dalem misalnya, ojo dikongkon nglakoni perkara sing gak kuat. Jadi wong iku mang gak kuat nglakoni sampean paksa kudu dilakoni. Ojo niku. Wong sing apik gak ngongkon ngoten niku. Jadi ngongkon sak mangkune. Jadi gak apa sampean jaluk manfaat nanggene wong sing nyambut gawe. Sing penting sampean mikirno wonge. Sampeyan ngongkon kerja wonge pokoke aja melebihi batas. Terus nek sampeyan ngongkon wonge iku jenenge muluk. Nek ngongkon wonge sampeyan yo kudu mikirno mangani, nyambut gawe ni. Maksudnya dengan cara dibayari man. Jadi kalau ngongkon kerja wong ngono gak sampeyan bayari. Wong iki gelem kerja lah krono boleh bayaran sih ben iso mangan, ben iso iku pakaian digawe keluargane. Ketika sampean tunda bayaran itu pun wis Allah sampean wayahe bayaran gak sampean bayar itu udah dadi menungso sing gak apik bisa. Menungso sing apik yo wayahe bayaran yo bayar apa. Nek menungso sing apik ngene. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing man utawi sabane wong iku latoma napuk sapa man mamlukahu ing budake man utawa kawula kang den miliki man audara bahu utawa gepuk sapa man ing utawa mukul sapa man ing mamlukahu fi ghairi taqdimin ing dalem liyane mulang wa taqdimin lan tata krama mulang agam wa taqdimin lan mulang agam fa kafaratu mongko utawi kafarate man iku ayat dikohu yen to merdekaaken sapa man ing mamlukan yen to merdekaaken sapa man ing mamlukan wal makna utawi maknane iku man utawi sawane wong kudu mukul sapa man mukul mamlukan ing kawula kang den miliki man mamlukan ing kawula kang den miliki man mukul ala wajhi ing atasi wajahe mamlukahu ing atasi wajahe mamlukahu audara bahu utawa kepuk utawa mukul sapa man ing mamlukahu ala wajhi ing atasi liyane wajah mukule iku mang fi wajhi takmin ing dalem liyane ulang niat ulang watak dibin lan ulang tata krama ya fakafaratu monggo utawi kafarate perkara kang lebur dosane monggo utawi kafarate utawa perkara kang lebur dosane man
iku ayat tiko yento merdekaaken sapa man ing mamlukahu, yento merdekaaken sapa man ing mamlukahu najban kelawan sunnah lawan juban ora wajib bil ijtimai kelawan kesepakatan ulama, bil ijtimai kelawan kesepakatan ulama. Fadlku mongko utawi mukul, fadlku mongko utawi mukul ala wajhi ing atase wajah iku haramun haram walau fit takdibi senajan ing dalem mulang tata krama, senajan ing dalem mulang tata krama. Iki tasih dawuhe Kanjeng Nabi. Jadi sok Kanjeng Nabi dawuh niku matlatoma sapa wong sing nabuki budake. Nek jaman biyen ana budak, nek cara saiki mboten budak. Nek cara saiki ya anak didike. Anak didike utawa pekerjae utawa karyawane kok sampean takuki. Ditakuki ku yo macam-macam dikepuk ngoten niku. Utawa sampean pukul ditakuk tadi pukul tadi jewit bisa dengan macam-macam. Lamatan itu nek ora ana niat mulang, nek ora ana niat mendidik, nek ora ana niat nuruti tata krama, iku ana dosa. Dadi ana guru kok ngakok murite misale. Nek gak ana niat mulang, nek gak ana niat nuruti tata krama, iku ana dosa. Lah carane mlebu dosa ngilangi dosane iku ayat tiko nek cara budak yo dimerdekakan. Nek cara budak dimerdekakan, nek cara duduk budak maka ya kudu njaluk sepuro, maka ya kudu nambahno. Iku nek cara duduk budak. Jadi guru niku sak sewenang-wenang, sewenang-wenang aja karepe dhewe, senengane guru kan ora iku senengane guru. Nek gak ono niat kami dosa iku. Misalnya ngakok, misalnya karena orang guru misalnya ngakok lepuk misalnya. Lama tadi ku dawuh ulama-ulama nek kamu niat api ibu lepuk ibu nomo mawon. Dawuh ulama-ulama hukume sampean cara budak itu dimerdekakan mlebu dosa iku hukume sunah. Cara sampean paling lepuk anak wong misalnya atau lepuk karyawanmu misalnya karena tujuan api. Karyawan iki ora salah. Kerjane ya wis bener, mau sampean kepuk sehingga luka misalnya. Nah itu ana dosane nek gak ono tujuan nabi. Jadi kalau kesalahan sing dilakoni murid utawa sing dilakoni karyawan kemang sing gawe kesalahan malah sampean sebagai jagani, sebagai gurune. Lalu itu ana dosane. Carane ilangi dosane, hukum sunnah ilangi dosane. Hukum sunnah kudu njaluk sepuro, kudu nambah. Kudu ngekei kompensasi lah nang ngene karyawane utawa murid man. Iku nek sing digepuk sakliyane wajah, tapi nek sing digepuk wajah ulama sepakat. Utawa nek sing digepuk iku antara sirai ulama sepakat haram. Antara sirai ulama sepakat haram. Tidak sepakat iso makruh iso haram. Nek nang wajahe haram. Tapi nek gepuk nang awake gepuk nang gene sakliyane wajah, sakliyane kepala sakliyane wajah, sakliyane kepala bukan. Tapi nek niati api boten napa-napa. Dadi mau niati mulang adab utawa niati memang mendidik, niati memang nuruti karyawan iku kerjane cek bener, memang karyawan sing salah. Memang murid sing salah. Misalnya pas wae ngaji murid iku turu wae armiye. Gurune gregetan wis dirino bolak-balik cek pancet akhirnya diguyang banyu ana turu. Lah kan niate kan cekak. Lah kan niate kan cekak. Sebagai guru hal guru didik murid cek dadi wong api. Tapi nek kamu niat api, nek muridé ora salah, karyawane ora salah, kok malah dibekuk. Nah iku sing apa-apa, nah iku sing metu dosane. Lah kok dosa iku mah hukume sunah. Ilangi dosa iku mah hukume sunah. Kala dawuh wa an lan saking Ali radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Ali dawuh mrene kok agak kecepetan sih. Sajane nek ngaji kilatan ya kudune cepet. Jenenge ngaji romantik ngaji kilatan. Kilat iki cepet sih. Masuk kilat itu walang koyo ngaji harian. Boleh gak tadi ngaji kilatan dia?
Kala dawuh sapa? Kala dawuh sapa Ali dawuh ing karena ono apa akhiru kalami Rasulullah, akhirnya kalami utusan Allah sallallahu alaihi wasallam ono iku usikun wasiat sapa ingsun ing sira kabeh, wasiat sapa ing sira kabeh, wasiat sapa ingsun ing Kanjeng Nabi wasiat bisolati kelawan nglakoni salat 5 waktu. Soal itu sing paling penting. Bisolati kelawan nglakoni salat 5 waktu, berarti salat wajib. Wis nakal-nakalmu sing penting aja tinggal salat. Nakal-nakalmu sing penting aja tinggal salat wajib itu. Awal ma yuhasabu bihil abdu min amalihi yaumil qiyamati salat. Wong iku jange nek dina kiamat pertama kali ditakoni Gusti Allah iku salate. Sadurunge Gusti Allah takon liyane. Takon liyane misale sedekah, posoe, nang kancane ya apa, nang wong tuane ya apa, nang gurune ya apa. Sadurunge kabeh iku Gusti Allah sing ditakoni dhisik salate. Makane Kanjeng Nabi sampe wasiat khususnya gawe umat-e. Coba salatmu khususnya salat 5 waktu. Soalnya pertama kali ditakoni. Nah, ketika sampai ditakoni Gusti Allah, nek dina kiamat salate ditakoni, kok jawabane kula nek salat bolong-bolong kula nek salat ngodoh wis iku kula nek salat ngodoh wis iku ditakoni salat iku jawabanmu apik. Kula nek salat bisa berjamaah, bisa 5 waktu mboten nanti ngodoh, nanti ngremeno salat. Maka apa insyaallah kita lintune salat apik kabeh. Lintune salat apik kabeh. Ini bledes, ini bledes kabeh. Soalnya menentukan sholat itu. Makanya wasiat Kanjeng Nabi itu ojo wani-wani ninggal sholat, coba sholat. Ono wong iku disiksa karo Gusti Allah. Ono wong iku disiksa karo Gusti Allah nang kubur iku perkara sholat, perkara ngremehno sholat. Mboten ijik nglakoni sholat, ngremehno sholat. Ngremehno sholat itu misalnya wong iki nek sholat isya misalnya waktu ini itu doa, mesti mau ayo waktu ini sholat isya gitu, nyantai di sini. Keturun sampai bablas kan sholat isya sampai subuh, kan kehilangan sholat isya. Akhirnya sholat isya ini mau doa, utawa sholat subuh kan jambongan, akhirnya jantung itu keturun, tangi jam itu subuh ini kawanan. Nah, nanti itu diarani wong sing remeh sholat. Iku loh, ono kejadian itu jangan dia itu dadekno sebab wong iki disiksa nang kuburane. Jadi ono dulure ketika buka kuburane wong sing remen salat kuburane penuh dengan api neraka. Nang alam barzah itu krono remeh jek salat tapi iku mek remeh tok. Tapi jek salat, jek moto ndani nek gak salat. Makane kan Nabi sampai wasiat. Awakmu sak nakal-nakale mulai teko pondok misalnya, kok dilala gak pas koncone. Misalnya, kok dilala gak pas koncone. Kapan nakal konjone senengane mudeng dan lain sebagainya. Sing penting aja tinggal sholat. Soalnya sholat itu sing pertama kali ditakokno. Kadek sholat blendes, liyane lah blendes kabeh. Ditakoni sholat kok blendes, liyane alat blendes. Maksudnya ketika liyane iso api ku dadi elek, krana sholatmu elek. Wataku lan medya sapa sira kabeh Allah ing Allah. Wataku lan medya sapa sira kabeh Allah ing Allah fima ing dalam perkara malakat kang miliki apa aimanukum tangan sira kabeh apa aimanukum tangan sira kabeh iku mesene Kanjeng Nabi mantun wasiat salat wasiat takwa nang ngene Gusti Allah. Takwa iku ya prakteke kan menungsing iman itu sing hubungannya dengan kepercayaan. Misalnya sampean iman nang Gusti Allah, iman nang malaikat, sampean kan gak ketok, jek durung ketok. Jadi wong nek makrifatullah ya iso ketok. Malaikat, sampean kan wis tau ketok malaikat. Dan sampean percaya kalau tak tau ketok iku hubungannya dengan iman. Iman nang kene qada nang dina kiamat, nang kene siksa kubur. Nah, itu kan iman. Nek takwa itu pengaplikasiane. Jadi sampean ono ibadah itu sampean iso nglakoni. Takwa kan artinya wedi. Ono perintah Gusti Allah sampean lakoni. Ono larangan Gusti Allah gak sampean lakoni.
ana perintah, ana larangan Gusti Allah gak sampe lakoni. Ana perintah salat tarawih, berarti gak takwa ya. Wae tarawih sama salat tarawih takwa. Wae ngaji sama duduk ngaji takwa. Jadi praktek memang wedi, ana wedi nang Gusti Allah, sehingga sampeyan manut perintah Allah, ngedoi larangan Allah, iki jenenge takwa. Nah, salah satu takwae bima malakat aimanukum. Nang ngene perkara sing sampeyan miliki, salah satu nih tangane sampeyan. Tangane sampeyan ojo sampai digawe Allah, berarti gak takwa. Tapi tanganmu gawe wong, gawe sedekah, itu contohnya takwa. Jadi pengaplikasian dari suatu ibadah, taat ibadah amal apik kok sampeyan lakoni sesuai perintah Allah, ngedoi larangan Allah, maka itu jenenge sampeyan orang yang bertakwa. Tapi nek sampeyan gak bisa nglakoni ya berarti kehilangan takwa. Nek iman tok kan takwa ya percuma, takwa tok kan iman ya percuma. Jadi iman ya kudu ana, takwa ya kudu ana. Jadi itu saling melengkapi. Kaya dene ana wong lanang ana wong wedok. Nek iman tok berarti lanang tok kan duwe wong wedok misalnya. Wa Nabi Hurairah lan saking Nabi Hurairah. La yaqulan. Kala dawuh sapa Abu Hurairah dawuh ing la yaqulan. Asline iku wa Abi Hurairah kala Rasulullah. Jadi Abi Hurairah ngriwayatno hadis Kanjeng Nabi cuma dibuang. Sebagian dibuang itu digawe nyingkat. Jadi itu dawuh Kanjeng Nabi tapi riwayat saking Abi Hurairah. Layakulanna ojo ngucap teman sapa hadukum salah siji sira kabeh. Abdi ing kawula ingsun, abdi ing kawula ingsun, wa ummati lan umat ingsun. Wa ummati lan umat ingsun kullukum utawis kabeh sira kabeh. Iku Ubaidullah pira-pira kawula cinite Allah. Iku Ubaidullah pira-pira kawula cinite Allah. Wa kullu nisaikum lan utawi sekabehane wong wadon sira kabeh. Iku amatullahi pira-pira kawula wadone Allah. Walakin liyakum lan tetapi ini becik ngucap sapa ahad. Ngucap ing Ulami pono kawan ingsun, wajarini lan tonggo ingsun. Terus manten-manten. Iku tak patir gak jelas. Wa fataya lan wong enom ingsun. Wa fataya lan wong enom ingsun, utawa wong lanang ingsun. Maksudnya wong enom ingsun. Iku salah satu dawuh Kanjeng Nabi. Maksudnya awakmu iku aja ngomong nanggene hamba Gusti Allah iku sak karepe dhewe. Iku ngono hambaku, iku ngono budakku, iku ngono wong wedokku. Maksudnya jangan merendahkan orang lain. Tapi hormatono wong liya. Karepe hormatono wong liya. Aja kabeh iku sak karepe dhewe. Tapi hormatono utawa api ana wong liya. Sakjane iku nyambung ambek dawuh sing awal lan aksin man. Bagus awake dhewe. Dadi nek mbek wong liya ya ngono sing sopan, sing hormat. Ojo sampai merendahkan, ojo sampai ngelokno. Itu diarani kawula sing boten apik. Kawula sing apik iku nek ambek wong liya iso apik. Kawula sing apik iku nek ambek wong liya iso manfaat. Iku kawula sing apik. Baik ben iso ngapiki wong liya carane ya apik ana awakmu dhewe. Sampai nek durung dadi wong apik gak mungkin iso apik nang wong liya. Nek sampeyan iku wong apik, buktine sampeyan iso ngapiki wong liya. Nek sampeyan durung apik, tandane sampeyan gak iso ngapiki wong liya. Nah, ketika sampeyan iso ngamal ngono, hukume sunah, berarti sampeyan oleh ganjaran. Ngapiki wong lho, ngapiki awake dhewe dengan cara sampeyan ngapiki wong liya, manfaat nang wong liya, iku sampeyan ngamal sunah, oleh ganjaran. Kayak iso dadekno sebab narik maghfirah Gusti Allah. Sebenarnya sebab oleh pengakuan Gusti Allah. Wasyubhatan utawi cawangan atas syiar kang nomor 9 wa khamsunalan 50 iku taatul abdi, taati kawula. Cabangan utawa pitutur sing nomor 59 iku taatul abdi, taati kawula. Bisa yidhi maring Gustine abet. Bisa yidhi maring Gustine abet. Ala qadrin taqati ing atasi kira-kirane kekuatan
fima ing dalem perkara laisa kang ora ana apa man ora ana iku bimaksiatin maksiat. Jadi sing nomor 59 niku narangno taatul abdi sebagai seorang hamba, sebagai seorang manusia sampean kudu taat nang sayyide. Sayyide ku sapa? Sayyide ku ya Gusti Allah, Kanjeng Nabi, para ulama, nang wong tuwa. Wong tuwa termasuk nang ngene guru. Nek sampean wis rumah tangga ya taat nang ngene bojo wajib guru. Selagine bukan suatu kemaksiatan. Karena catatan selagine bukan maksiat. Ngomong maksiat tak wajib manut, masih sing ngomong wali lho gak wajib manut. Atau sing ngomong bojomu misalnya kan wajib soal manut nang bojo. Tapi nek ngomong maksiat, misalnya contohnya, dik iki lho ekonomi sawora boleh nyambut gawe wong angel. Ngono. Akhire sampean dikongkon bojone sampean wis dik sampean dodol awak ae. Engko lak gede soleh duwe sih. Aku gak wajib manut, maksiat ae. Jadi catatannya sampean wajib manut sebagai hamba yang baik. Wajib manut itu nek boten dikongkon sing haram, boten dikongkon maksiat. Maka wajib manut nang sapa nang Kanjeng Nabi, nang Gusti Allah, nang ngene para alim ulama, nang ngene wong tuwa ni sampean, nang ngene guru ni sampean, nang ngene bojo nang bojone sampean, utawa nang pemimpin ni sampean. Selagine iku bukan suatu kemaksiatan, sampean manut hukume wajib. Wa an Abdullah bin Umar, wa saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, an Rasulullah saking utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Apa innal abdas gune kawula, apa innal abdas gune kawula iku idana soha ing dalem nalikane nasihat atau ing dalem nalikane mituturi soha idan nasihat ing dalem nalikane den tuturi soha bisa yidi maring sayyidi abad wa sanalan bagusi sopa abad ibadah rabbihi ing ibadah pengerane abad falahu mongko iku keduwe abad ajruhu utawi ganjarane abad ganjaran marwata ini kelawan rong ambalan marwata ini kelawan rong ambalan. Jadi ketika sampean iku dituturi kok manut sampeyan iku yo nglakoni ibadah ganjarane ana loro. Siji ganjaran ibadahmu, siji ganjaran manutmu. Jadi manut itu ganjaran. Maka ini kalau orang balang manut sing apik dan manut sing bener. Wa makna mestilah tapi maknane ngepakaken bagus utawa maknane manut. Iku ikhlasu ikhlas. Iku ikhlasu ikhlas nyelametaken. Wasil lan teman. Film amali yang dalam amal lah manut nang kono niku sampe nglakoni ini iso ikhlas iso temen iku manut sing dimaksud sing iso dadekno oleh ganjaran double iku nek sampean iso ikhlas nglakoni ini sampean iso temen. Ketika dikongkon gurumu sampean manut ikhlas tur sampean yo temen apa maneh ngongkoni ibadah gurumu perintah awakmu ibadah utawa dikongkon bojomu misalnya iki orang bodoh iki sedekah kan ibadah. Sama no ganjaran itu double, ganjaran toko sedekah ganjaran toko manute. Manut tinggal ikhlas tadi. Sama nek iso ikhlas iso temen ketika manut. Iku ganjarane iso double. Fa qaulu nanti mongko utawi dawuhe nanti. Likit nikah, dawuh ing likit nikah. Iku alqan utawi alqan wa rokiku yo iku kawula murni. Wa rokiku yo iku kawula murni. Kalau selaku den mutlakake apa alqidmu bilafdin kelawan lafat wahidin kang siji kalau wahidin ing atase kawula siji wa ghayrihi lan liyane wahid wa ghayrihi lan liyane wahid. Fayuqalu dijejakan tadi maknane alqidmu nang adoman iku kawula murni. Jadi memang seorang hamba. Fayuqalu dijejakake apa abdun kawula kinna kang murni oleh dadi kawula kinna kang murni oleh dadi kawula maksudnya dadi hamba sebagai hamba Allah sing murni itu maksudnya nglakoni apik ojo sampe nglakoni sing gak apik dadi murnekno awakmu sangka perkara sing Allah murnekno awakmu sangka perkara sing dilarang Gusti Allah murnekno awakmu sangka napa mawon ingkang boten sae wa baidun lan kawula cilik
wa ubaidun lan kawula cilik kin nakang utawa kinnun wa ubaidun lan kawula cilik kinnun kang dadi murni saka ubaidun wa kawula utawi dawuhe nate dawuh ing wa'aliman iku binune taukid kelawan nun taukid al khafifati kang enteng maknane wa'aliman lan ulang temen ana makna temen iki jenenge taukid. Tapi kan wa'aliman biasanya kan wa'aliman nek makna berarti nun taukid sakila sing akut nek wa'aliman kamu tasdid berarti nun taukid khafifah maknane temen mawon lan tawi dawuhe dawuh ing wa itu atus sadati dawuh ing itu atus sadati wa wa hal utawi qauluhu itu atus sadati iku min idhofatil masdar saking idhofai masdar limaf'ulihi maring maf'ule masdar jare iku nahwu sharabin iku idhofatul masdar limaf'ulihi dadi mudhof ito'ah as-sadat iku sebagai masdar menjadi mudhof ilaih. Fasadat mengkaulai lafaz asadat bil alif kelawan alif iku jamu sayyidatin jama'i lafaz sayyidatin. Dadi nek sadat iku pira-pira gusti, nek sayyidah itu gusti. Lah sayyid itu dimaksud tampune iku gusti iku ya pimpinane iku mah. Utawa ya gustine pimpinane cara bojoan iku ya bojone. Cara sampean murid iku ya gurune, gusti maksudnya nang. Cara sampean pekerja iku ya jeragane. Ditakil taknisi kelawan tak taknis wadali kalau kita mengkono as-sadat iku isyaratun isyarah ila annahu maring setubune kelakuan iku lafal kok ora beda iku maujud baina qaulis sayyidi ing dalam antarane sayyid ora beda iku rajulan wong lanang wong roatan lan wong wadon iku tak bedani ampune iku lanang wedok wajib manut nang kene gustine. Cara wedok kebujuan manut nang bojo lanange wajib. Sampeyan manut nang ngene pimpinane wajib. Sampeyan karyawan manut nang ngene jeragane, awakmu kerjane ngene ya wajib kudu nglakoni sesuai dengan pekerjaane. Sampeyan murid nang ngene gurune manut ya wajib. Selagi ini iku mboten maksiat, selagi ini iku mboten perkara sing gak sing haram, wajib manut. Iku kawula sing apik. Lah sing wajib manut apa wong lanang kok gak masih wong lanang kok wedok apa wae. Wa sayyidun utawi sayyid wal maliku yaiku malik utawa ratu utawa raja. Wa mas sayyidun anamun utawi sayyid al madhkuru kang den tutur iku fayu jumaku muli den kumpulake. Apa sayyid ala sadatin ing atase sadar gusti. Ing atase gusti min ghairu alifin saking tanpa alif. Wa qaulun utawi dawuhe nadim dawuh ing abdan iku maf'ulun dadi maf'ul muqaddamin kang den iku maf'ul muqaddamin maf'ul muqaddam utawa iku maf'ul muqaddamun kang den dhisikaken litalzam kedue lafaz talzamu dadi maf'ul talzamu cara nahwu sharabin abdan iku maf'ul talzamu wajib abdan ing kawula. Jadi sapa sing wajib lanang wedok wajib apa wajib manut nang ngene sapa nang ngene pimpinane nang ngene gustine. Selagine sing dinuntut mangsae wajib manut. Maka kulo utawi dawuh Nabi dawuh ing talzam iku khabar dadi khabar nikauhi kedue dawuh Nabi dawuh ing wa itaatu. Jadi talzam iku talzam wajib khabari itaatun yang tadi mubtada khabari talzam. Kalau dulu soal Nabi Muhammad SAW